piring madang ajange piring ramah jalukan sang sing lancir kuning atane kuning denteng ramah ramah jaluk madang labo labo ya ora nana uya Yeah.
ingkang sami rawuh. Yen wis rantung kapalena miras pantes ngoporo seni jawi ingkang dipandhegani.
cek satu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Thank you.
mukang wis waskira nagara Yeah.
Ono ireng to. Gilin pinayungan asto gonggo mirondanu asto tangan gonggo banyu wiro papan tanu tegese tulis wonten mitaken sepupun di papan seho tulis wonten ingkang mastani sepuh papan sewenai wonten ingkang mastani sepuh tulis ananging dalang mastani papan seho tulis tan prabido ujaring porowinasus dalang menikungu dal piwulang awit dalang karonong gelarake surau sing wedo setunggal wedo paramayugo kali wedo pustaka raja tiga wedo purwokondo sekawan wedo mohobaroto wedo sekawan ngemusurau sono coroko toto sewala podo jayanya miwah mogo bodongo ono coroko dumunung sisi wetan toto sewala kidul podo jayanya kilen ler mogo bodongo purwaning jaras awawaton kondo budo purwoko kondo marang caritane budo marang asale purwoko marang gawitane pramila samangke winastanan perang budi kang ketetel karya telas sing tapet ingkang awujud gambar rine kok jalma kang winastanan wayang wayang pralampi to wayang sertu gegambar pakerti nemu senenggi pakerti sae miwah pakerti ampun wayang kawi dimuri ketegesipun karipto miring karono dipun anggit anggitanipun poro pujanggo linangkung duk inguni kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga gelaring jagat raya ngawonten jaman negeng tigang perkawis tunggal jaman Tirtayuga kali jaman Dwapara tiga jaman Sengara
jaman tiga wong sujungin wonten jati jaman tirta gawit gelar aning ngarcepoto te sing ngawang wong tan ono te tang ngarcepoto wonten catur warnen nggih menika Surya Candra Kartika miwah bawono senegek kang ringe gendo sing kang Cinakrabawa gelar negari pun itu menika ana gelaring negara Jong Biru Peksa negari Jong Biru Peksa negari ingkang panjang pun sung kemari palojina Wikerta Turaharjo sugih kelawan negarane luhur kawibawa Nalindra keprabawa Nalindra Agung negara Jong Biru Peksa ingkang jejuluk Maha Prabu Ambarwasesa Nalindra ingkang digdaya sekti mandra guna sugih bondo bandu sentono digdaya sekti mahambara punjeling apapak pilitandi lenggah damar genta sarwa kencana kang sang Prabu Ambarwasesa denaya bedha sarimi samboyong ing songsong bawat mewang kang sepo ngabyantara abdi kinasih ponokawaning negari Jong Biru Peksa ingkang nomo Kilurah Togog miwah Kilurah Sorowito ingkang sepemungguing pepungguran sang ponokawan kalih abdi negari Jong Biru Peksa yang dikadangan nom sang Maha Prabu Ambarwasesa ingkang jejuluk sang Prabu Gendro Swalayaksa kadangan nom sang Prabu Ambarwasesa tan prabedha titahing dewa ingkang pepaes biyun jenggleb sagubu keranggon gedhene pasuryan lir baskara kembar netra pindhaning srengenge cak kloron wajo mering-mering siung mering saya trisulan menemen-menemen kaya bangulo kawai jarian kacondro kaya batoro kelenggang terdaso kekayangan saya lumang kumpeng oleh ibu Casukerto naliko semono tan ono obo swaraning jalma menungso samirono tan lumampah potro persedatan katingaloba swaraning gongso ingkang ngiringi kelawan pasewakan negari Jong Biru Peksa damel asune ning panangilan negari Jong Biru Peksa kusapkan carita suara ning posikun dijelekang menyusalung terata kerambet gawe-gawe asri pasewakan negari Jong Biru Peksa nalika semono sadrone kendel sang Prabu Semedar Sabdo kababaring tata lair welah dalah takok ingkang abdi kula togok nyandung dawuh Sarawita kang abdi kula Sarawita Gusti lungguh kang kepenak inggih ngesta pendhawuh nggih Gusti Gendro Swalayaksa kula wonten dawuh lungguh kang kepenak Kyai kawula dudingi lah dalah oh thank you.
kudu sing atuku kang kumalon. Oh, sesongkong om bayahnya Lagyo Somara Renenggo ing empore Yogdiyono sirman Yogdiyono sirman doyong Man doyong sekare Kampitane ngasorya dining wangkawa sumombur sumombur sangki Resang
Sekar Nalendro Salelong Lelong Risang Sekar Nalendro Sumengno Setia asmara dewa dewatani sukming nang lang sale romanti Dibyo Jayeng Sanoto Ngendiko Kang samyo dramsilo blabar lir samudra pasang sang noto alon-alon ngendika Meringkang samyo tramsilo Meringnayoko Projo Jagat Dewo Iyo Bathara Iyo Jagat Pramudito Iyo bandaku, iyo dunyaku, iyo ngamal-ngamalku dewe, wilah dalah. Mas Patik Rojo Dewaning Sun, tokok.
Abdiku pono kawanku tegeng inggung andhula tonggung nyandung dawu Gusti. Slamet ta kamu rene kok kawula puningi. Inggung andhula pun tonggung Teja Mantri. Anggenipun minggah pasewakan minggah penanggilan boten manggi pambang setunggal menapa tansah slamet rahayu. Nampi berkah pangestu panjenengan Gusti Sinuwun. Ya kok. Kepareng kang abdi kula ngaturaken pangabukti kula mugi konjuk. Ya tak tampa. Ingsun tampa gawe lega ganing tias ora liya puja panjenengan genten tampanana taga kawula nulinggi. Kang abdi kula taga kula tampi mugi dadosaken jimat urip kula ya niku. Ya kok. Lungguh kang kepenak. Inggih. Sorowito ingkang abdi kula sarawita nyadong dawuh Gusti. Slamet ta kamu Sorowito kawula nuli nggih. Tansah manggi slamet ora nanalangen siji apa ya kok. Iya. Kebareng kang abdi kula sarawita nyadong pangandika Gusti. Ya. Lungguh sing kepenak Sorowito kawula nggih ngestaken dawuh. Ah. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Gendro Swala Yaksa. Yayi. Lah dalah. Oh. Dawuhmu apa Kakang Prabu Ambarwasesa ingkang rayi kula nyadhong dawuh paduka. Kakang Prabu. Kebareng adhimu aku ngaturake pangabekti kula muga konjuk Kakang Prabu. Ya tak tampa, Yai Prabu. Ora liya puja-pujine pun Kakang genten sira tampanana Yai. Kawula nuniki. Tekaku aning kene ora ana langan siji apa Kakang Prabu Ambarwasesa. Lah dalah. Lirasat padaning sonto miling. Pangolan di Puspito endang kang warni om minderi midhering taman anon anonan segar warasigi menyuting tias ku menyuting tias boyoto jantung remang ing sing ngedumpa kanggo malon kenging hendya sang ambek ya warlir mega mimpo bathara
lir mega membo Prabu Gendro Swala Yakso kepiye Yayi Prabu? Kebarengan dimu aku nyuwun mitambu kelawan Paduka Kakang Prabu. Ya priye? Anggenipun kula nitik kelawan kahanan negari Jong Birobeksa tansah tata titi tentrem raharja. Nanging mandhar kula panggih para kadang-kadang nayaka praja. Kula minggah aning pasewakan panggih kelawan Paduka Kakang Prabu. Ketingalipun Paduka legio nandhang kembeng Sungkawa. Oh! Pramila monggo Kakang Prabu apa kang dipenggali kelawan Kakang Prabu dadekno Badra Irawan. Badra sorating rembulan irawan keling-kelingan mega mendung surem-surem dewa pindha-pindha dewa kingkin kaya dene srengenge bagas koro kang keling-kelingan pedhut peteng dedet lelimengan mindru bangun kesaputing lebu. Oh! Mula Kakang sakwise kababar tata lair Paduka sumangga Kakang Prabu parung wedhar kelawan aku adimu lawan Togog Sorowito. Mbok menawa adimu aku kena dadi kali damar lire kali damar dadi obor pepadhang pamikir mukang lagi nandang peteng. Ya Togog Sorowito lan adiku direne aku tak matur sedelo kelawan sira kabeh. Yayi Prabu Yayi Ngawul Kiki. Oh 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 oh. No.
Yatri sangka pirangung arenang kal genempit ampit dusang renal ning bawana ya kitukang wala ya Bathara ya jagat Pramudita. Nggih. Sarawita nggih. Yayi Prabu Gendro Solayaksa. Ana dawuhmu Kakang Prabu. Oh oh oh. Monggo Kakang Bathara Sabdo Paduka ya. Aku lagi ora mikir apa-apa, lagi ora bakal ngrembug apa-apa. Togok. Nggih. Kowe tak undang supaya munggah aning kene Pandhawa Agung bali mangu kene. Kowe tak sengi rembugan napi kapikan aten mergo aku percaya karo kowe. Nggih. Kowe kondang kaya dene dewa kang ngejawantah. Lajeng pripun? Kowe iki ponokawanku, kowe iki abdiku, kowe iki penasihat keraton. Yen cara negara kowe iki dewan pertimbangan presiden. Nggih. Aku minangka ratu. Nggih. Kowe sok mulang karo aku tur wulanganmu ya apik-apik. Kowe kondo kalamun menungso kaya dene gunung tanpa tutugan. Leres ning ora kabeh. Nggih. Menungso kaya dene gunung tanpa tutugan. Nggih. Gayu siji duwe siji, kepengin loro duwe loro, kepengin telu lan liyane ning ora kabeh. Nggih. Kowe ngerti kelawan aku, kowe yo mulang kelawan aku, bondo ditumpuk tundung kaya ngopo yen mati ora digowo. Leres. Bandangku yen ditaker ora ana kang bisa ngitung paribasan kalkulator bakal jebol ngitung bandaku. Nggih. Kondang aku nalindro kang sugih. Nggih. Bandaku taker gedong. Nggih. Jemurut berlian mas geligen gedene sak gandul-gandul sak gedang-gedang. Mula yen sapa wae ngetung bandane aku ambar wase sok kabeh keder. Nggih leres. Ya. Iku perkara bondo, perkara kadigdayan wah dalah. Kabeh ratu sak jagat kabeh ratu sajake tek patini ratune bandane tek kukut bojone tek boyong mrene. Randha-randha boyong mrene kabeh. Randane wong randane ratu yo ayu-ayu. Mula perkara ngono kuwi aku ki ora bakal kepengin luwe liyane. Nggih. Nyata panjenengan niku Nalindra sing sugih tur sekti. Ya. Nanging gok nggih senajan to bandaku akeh dunyaku mlara-mlara pirang-pirang turah-turah bojoku padmi 40 selir atusan nanging aku durung marem aku kepengin bojo maning gok ya po krungu ra kok nggih bidang kulang ening iya abu ai
to amri lanti. Kelinglingan pedhut mega mendung han lawungi ana ing pendhapi kraton Jong Biru Beksa katitik nandang Sungkawa penggali kembang Sungkawa penggali ati pikirane Sang Prabu Ambarwasesa getar pater bawuran kaget ingkang sami mulat lan midhangetake kelawan sabdo sabdane Sang Prabu kocap kacarita Guntur gumalukur bledhek kilat mangambar-ambar pratandha emeng Sungkawa jroning batos Sang Prabu Ambarwasesa tungkap sawise ambabar pangandikan kalamon Sang Prabu bakal garwa malih Tagok nggih kowe sok mulang kelawan aku jarane menungso pancen gunung tanpa tutugan bojoku ayu-ayu gogi bandaku pirang-pirang garwa padmi 40 selir atusan turyo wonge ki ayu-ayu pipine tembem-tembem irunge mancung-mancung tur muntruk kabeh asolole pokoke mula kok tapi aku durung marem nanging aku durung marem kalamon aku durung bojo maning wong wadon sing kepethuk ana impenku kowe kudu ngerti kok rasakso gabalikum yaksa kurudwa guroro pori sedeng nalendro abang kawalakar manguing mongso ingkok jan kepengin bojo maning ya gok pengin bojo maning sing tambah-tambah sing urung-urunga sing genti-genti ya jenenge urip ya kaya iku apa-apa ana rita ya jenenge pe wong urip ya iya lakune beda-beda lakune beda-beda ya iya Kang Mangkep
bandane panjenengan kata ya wajar ya kok ya wajar mulu besok mulang kelawan aku menungso gunung tanpa tutugan aku lagi ngelakoni kok lagi ngelakoni arpo bojoku wis akeh tur ratu-ratu keng tak patah ini bojone tak boyong mrene yo ayu ayu bandaku akeh bojoku ayu luar biasa nanging kowe kudu ngerti lan kudu mangayu bagyo kang dadi kekarepanku gok aku durung marem yen to durung bisa mboyong wong wadon sing jenenge Kanistren kok. Rineko Jalmo Jalmo Ratu Jalmo Ratu Pucung Hongkang Dar Bendi saking kitab aku sanin saking negeri monco duking kuno demak pamitan wa kanganggit wayang wali kanganggit wayang manung sakina perpiring kinarya tapa palu krungu kabar ana sing WA kelawan aku jarene wong wadon kang jenenge Kanistren kuwi bojone Semar ya kok leres Semar kuwi sapa Semar kuwi jarene adimu dewonge jwantah iku ana loro siji Semar kaping pindho kowe togok terus bener jaman dulu kala dewa sing mudhun maring ngarcapate kuwi ana loro ana loro sora wita wonten kalih siji sing ngrungkepi para ratu buta ingkang bebisik sang yang antaga mudun maring jagat genti jeneng-jenenge togog kakangku yo kaping pindho sapa gog Semar Semar gemien jenenge Ismanto Ismoyo Ismaya yo Ismaya sang yang Ismaya mudun maring jagat genti jeneng arane Semar kaya ngono nggih ana loro dewa kang mudhun aring jagat ya ki Togo kelawan adimu Semar leres kula sing ngewulani ratu buta adik kula Semar sing ngewulani pendawa nang tanah Jawa kaya ngono nggih kowe kelawan Semar kakang adi kakang adi critane kaya niki
kula kali Semar niku asline niku asale saka Ndrog. Saka Ndrog. Nggih. Ndroge sapa? Toko ndroge sapa yen ndruk-ndruk karo takon ndroge sapa lho ngopo-ngopone. Lah wong ana ndruk yen takon ndroge sapa? Apa ndruk ayam apa ndruk bebek apa ndruk banyak? Meneng, meneng, berisik. Ana ndruk nggih wonten tigan. Tigan kok ndruk nggih. Telur. Yo. Ndruk kuwi mau dicithak kelawan bapak kula sang yang menang dadi menungsa telung. Wujud. Dadi menungsa wujude telung. Nggih. Ndruk siji kuwi mau. Nggih. Cangkange ndruk dadi kula. Cangkange ndruk. Nggih. Putih-putih ndruk dadi Semar. Kuning-kuning ndruk dadi Bathara Guru, dadi ratu nang kayangan. Kaya ngono. Nggih. Wonten ingkang mastani dadi papat. Dadi papat. Nggih. Sapa wae kedadeane? Cangkang ini kagula selapute kaya jerondrok ya yo selaput niku dadi Bathara Nurada putih-putih dadi Semar kuning-kuninge dadi Bathara Guru dikuplek campur bawang goreng kok ngopo-ngopo nih kaya ngono nggih. Lah sing tuwa dhewe sapa? Sing tuwa dhewe niku kula. Togok. Adine kula Semar, adine Semar nggih ragilane Ramawenang nigarane Bathara Guru sing siki manggon nang kayangan ratu-ratu dewa nang kayangan Surabaya Suralaya. Kaya ngono nggih. Dadi yen to Semar duwe bojo arane Kanistrin, Kanistren IP-mu kok lurus IP kula. Ning kowe ikhlas ora? Hah? Ikhlas ora yen to IP-mu tak dadino bojoku. Yo jolo. Arepa kaya ngapa wong jenenge Rasa. Arepa nyungadona kene Semar nang jawang jenenge wong Rasa ya tetep ada hati yang tersakiti lho. Hati yang luka. Ning opono wong wadon sing ngembari ayune Kanistren? Gijane wonten. Ana kok wonten. Dadi ana wong wadon sing ngembari ayune Kanistren? Wonten. Sopo? Rene maju. Aku tak jaluk pulanganmu kok. Nek pun jenengan nyuwun miterang apa ana wong wadon sing ngembari ayune bojone Semar arane Kanistren kula mangsuli wonten. Ana gek wonten. Sapa? Niki kaya niki critane pangapunten kepareng kula matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun saking pranata adicara. Ayo kok aja kedawan Kakang. Nggih. Niki kaya niki. Nek panjenengan takon apa ana wong wadon sing ngembari ayune Kanistren arane bojone Semar kula mangsuli wonten. Ana wonten. Kanistren duwe dulur wadon arane Dewi Kaniraras. Kaniraras leres. Nikah kali-kali nika widadari kayangan. Loro-lorone widodari kayangan lurus. Kanistren kalawan Kaniraras. Kaniraras. Nggih. Lanjur. Lah nika Kanistren kalian Kaniraras wong wadon widadari. Terus tapi niko melanggar pewaler kayangan.
nerak puler kayangan, melanggar aturan kayangan. Leres. Aturan apa, Gong? Nika metik jambu dipanir malah buah tengkayangan. Bisa nih nerak, mergane metik didahar ning boten pamit kali sing jagi. Ora pamit karo sing jogo sapa nggih dewa. Lanjur. Lajeng sing jagi niku wadul kali Bedara Guru Pramilo Bedara Guru duka kalian kanistren kalian kaniraras. Lanjur piye? Mergi nerak aturan kayangan metik ning boten pamit duka sang adik kula Bedara Guru kanistren kaniraras disupatani wujude jelek dadi macan kanistren kaniraras dadi macan leres. Lanjur piye? Disupatani kali Bedara Guru ratu dewa kayangan dadi macan jelek lorone dadi sardula dadi macan lajeng macan kekalih diudunaken teng jagat didunke ning jagat nggih medune ning jagat mapan ning alas alas sepere karo pertapan pertapane sapa pertapane begawan manuk mayasa pertapane begawan manuk mayasa nggih niku teng pertapan Sapta Arga. Kaya ngono nggih. Lah ing riku Semar nembe mudhun neng kayangan wujute nggih tesi bagus. Semar tesi bagus wektu semono tesi bagus kula nggih jaman mboten nggih tesi bagus kula. Dereng kados-kados niku dereng. Kula rin Mas mudhun kula niku ngagem sepatu sneaker. Warnane putih. Jam tangan, kacamata, ning dilala batikan, waku, nigu. Kowe ya, waktu semuanya sih bagus, tesi bagus, dari katus-katus niki dereng, Semar ya bagus, tesi bagus, niku ngawulat teng pertapan, Saptarga ngenger kalian sang begawan manuk mayasa. Macan kekalih ngamuk nang pertapan lah manuk maya sap kongkonan ismaya Semar supaya gawe tentrem macan sing sami ngamuk ismaya Semar nganah kae dikandani macane nek ora gelem dikandani gak kersa dipateni ora papa mergane nek ora dipateni malah mangan cantrik-cantriku nang pertapan akhire temenanan akhire piye Ismaya ngadepi macan kembar macane dikandani ora gelem digusa merek baeng malah ngamuk akhire Ismaya paring pelajaran ya kok pelajaran pelak ayam benak mau mending pelajaran berisik loh ngopo-ngopo ganggu lah yang pelak ayam mau mending pelajaran gak enaknya kayak ngapa ya gitu pelawe pelak kebo apa pelak apa pelajaran nih lanjur piye kok ngoten lajeng niku macan kali niku dipiting gulune kalian Ismaya balunge diremuk-remuk kelawan Ismaya macan sing setunggal badar dadine kanistren sing setunggal mali badar asale dadi kaniraras lanjur piye lanjur nggeniku kanistren diboyong Semar kaniraras diboyong dibojo digarwa teng begawan manuk mayasa kaya nganong nggih manuk mayasa nurunaken palasara palasara nurunaken kresnadipayana kresnadipayana nurunaken pandu dewanata nurunaken para pendawa niku kaya nganong nggih nanging aku tersenani kelawan kanistren togok aduh kok arpono tembung kaniraras kaya ngono ning aku ora peduli kok aku dasare seneng kelawan kanistren kudu kaboyong kelawan nak
aku Ratu Jong Biru Bekso. Oh. Oh, Anindre. Oh. Iya. Oh. Yo! Oh. Hop. Wos kabrahing tanah Jawi. Ini wae kok gelem ora gelem bisa ora bisa kowe kudu mangayu bagyo kang dadi kekarpane Sang Prabu Ambarwasesa. Ya. Kowe mangan yo ning kene, kowe ngunjuk toya kang seger yo ning kene, kowe tak paringi papan yo nang kene ning negaraku. Uripmu apik, uripmu mulya yo mergo saka aku. Mula kowe banget-banget orang ngerti tarima kasih, orang ngerti rasa welas asih. Yen to kowe ora melu keng dadi kekarepanku. Kersanipun IP-mu tak boyong maring rene. Tak dadeno prawes marinoto, tak dadeno garwangku gok. IP-mu tak boyong meneh kene. Dadi bojoku, dadi garwangku. Uripe bakal lemukti. Yen to kanis ren karo Semar, lah melasi gok, melasi gok. Semar derajate mung pono kawan. Kang mungko kanis ren kuwi widodari kayangan. Sing jenenge widodari uripe kudu dimuktekake, uripe kudu mukti. Yen to terus-terusan Semar kelawan Kanistren uripe melarat. Sengsara kok beda yen to bojo kelawan aku. Wah. Jaluk opo tak sembadani, nyuwun opo tak paringi. Iku yen dadi garwaku. Mula kurus aku kuwatir IP-mu tak boyong rene bakal mukti IP-mu kok. Ning bangga pundun. Priye?
badhe kados pundi wong nikah adine gula kanthi sren ipene gula. Wonten tetembungan tepak ngawak tepak selira. Tegese nek diciwit krasa lara nggih aja nyiwit. Maksude piye? Badhe kaya ngapa wong nikah adine gula kanthi sren ipene gula adine gula. Senajan papan dununge kula nang kene semar nang Jawa mereka ning sambung rasa ora bakal pedhot. Ramila menawi cara kula mangga panjenengan garwa mangga ning ampun garwane sing sampun kagungan sisian utawa wonten sing wis duwe bojo kaya niku sakit sakit kaya niku atine lara. Niku jenenge padhape mbedhol kayun kang lagi jogodonge niku nglanggar agama kelawan negara niku dosane matumpuk tundung. Ora peduli. Ora peduli. Kowe mungkari manut. Manut ora kok. Nek cara kula nggih mboten mawon. Niku nuwun sewu sanget kula jan matur temenanan kali panjenengan. Kepiye? Nika ipene kula temenan kula mboten tegel kali adine kula Semar. Mangga jenengan wong sugi duwe banda mangga bojo mangga garwa malih mangga ning nek saged ampun wong wadon sing sampun kagungan kewajiban sing prawan ya akeh sing legan ya pirang-pirang sing randhet temenan ya malah akeh pun niku ampun kanisren sampun kagungan garung niku adik kula Semar kula sing boten rila kula kowe ora rila boten kula boten rila kula. Astu gula, rasa teng rasa niki teng rasa. Manut apa ora? Boten gula. Gula boten saged ikhlas. Ora ikhlas. Boten. Ora manut. Boten. Kropolo kangen tuwa mingau capo samya medal lilir nandit wileting godhong puncarnya mangundho niti binjang sangaji mijil togo kurang ajar keparat kowe iku. Kowe mangan ning negaraku kowe ngunjuk seger ning negaraku kowe boleh bondo ya sapa negaraku mandar ratune dhewe karep kowe malah kaya ngono keparat deluhun kowe go Yai ana dawuhmu kakang kaya winalik rasane ning atiku ngene wae rudo parimeksa arepa kaya ngopo yen to nuruti togo kowe lah mung gawe gelo atiku. Togo ditundung sapa negara mergo ki ora manut karo ratune. Nggih. Kersanipun Paduka Sumangga. Ya, nganti swaraku pelok anggone ngrungokake kandhane Togo. Ngetupus ketupuse Togo. Mula Yai Prabu Adiku Di. Kados pundi Kakang Prabu kabeh Kakang. Kumpulake wadyabala jembreweksa. Ayo, rantak-rantak lakuning prajurit. Kandi papan dununge Badrana ya boyong kanistren. Yen to dirembuk-rembuk ora gelem dirembuk tugel gulune Semar. Yen ora kaya ngono ya ora gutul-gutul lek ku bakal boyong kelawan Dewi Kanistren. Gawul niki. Yo. Bibareke pasukan agung Sun Menggah ing Sanggar Palanggatan. Meminta nugraning Gusti Kang Murbeng jagat muga-muga kasembatan kang dadi karpanku Yai Prabu. Kawula nggih ngestaken dawuh pangandika Kakang Prabu Kakang. Puspa lolo
sekare dini ngontoriksa singkalintang panamung emong emong siro Sewakan bibar poro nayoko projo ngelampai lampahan biambak biambak kewajiban biambak biambak sang Prabu ambar waksesuar sumingah sanggar palanggatan manekung ngarsaning gusti kanti lantaran ngobong menyankang gedeni sandas gajah kinebul kucing menyan minggah ngontorik soka tampi ngarsaning gusti kang murbing bawono minggah yang sang Prabu yang kacondro kaya dewa ingkang tedak soko bale papar juwarno minggah ing kayangan medhiak ing pratiwi candrane ring hiwang widi Oh,
tan samar pamoreng sukmo. Rupakso minggah sanggar palanggatan meminta nugraning Gusti kang mulbing bawono kanthi pirantening pepujan menyan putih kang gedene sak ndas gajah munggah ing sanggar pamujan kocapa ingkang mapan ing alun-alun negara Jambi Rupakso nayaka praja surak marambara mbayen kacandra rame kaya bata rubuh keplok asta nendang gendewa gendera ingkang den kibarake pratandha bakal rame ing negara Jeng Wirbeksa. Nayaka praja den kempalake prajurit ingkang sampun pinilih ingkang wis kalintang jaya ing peperangan den awe-awe para tumenggung-tumenggung kadipaten yen kacandra ramening padyabala kaya barongan tinanggap aning alun-alun kulu-kulu candrane. Yeah.
Thank you.
mijil saking jroning ngemproco mapan samadyane ngalaga. Buksur tambur suruling pepandin dendalodag gendera mewah tondro mawarno-werno pindho jaladri nasri kawurya Renggayaksa kula Tirtanata kula nundhawuh pangandika Tapak Raga kula nundhawuh pangandika ana dawuh mompa Sang Prabu ya Mundi dawuhe Maha Prabu Ambarwasesa kulawan kowe supaya njujuk ngamarta aning papan durunge iki lurah Semar. Boyong wong wedok kang jenenge Widodari Kanistren. Ayo sikep gawan ampuh ngerti yen to ngamarta kuwi wong ampuh tur sekti-sekti mbebayani. Mula sikep gawan ampuh kang landhep Renggayaksa kula kabari kabeh Wadyabala inggih kepareng kula ngabari lan Wadyabala supaya siap siaga ya. Gaman ambu, gaman. Coba, yo. Mundur Giono Wati Unda. Mring prawatya samya sebarumya swaraning bendhe bere tondo mawarno warno ay ay pepindho ing jalatiyan Jono singkir, jono singkir, ayo mangkat jab joko budal, budal mat jo bolo, ayo, iya. Kaki yang disanggah piramu, pinangkul genem pinampin, tusang retan tingap lamono.
Sapa-sapa adine inyong. Adine inyong si Semar, ibane inyong si Kanistren. Alah, nganti Sang Prabu paring duka, Rika karo inyong dilarang ditendang nganti mlundung inyong karo Rika. Iya. Wong nyatane ratu duka ya kaya kae semenang-menang. Lah iya. Lanjur karo Rika kepriwe? Karep nyong ayah kuwi arep kaya ngapa wong kaya ngapa kaya ngapa. Aduh, aku lawan Semar kae adine nyong. Kae ipene nung si Kanistren. Mulane nyong ora tegel yen ta Gusti Prabu bakal seneng kelawan ipene nyong. Inyong ora tegel. Sebabe apa? Di samping ipene nyong. Di samping ipene nyong. Inyong jane ya mandan seneng karo Kanistren. Jane secara strata, secara tingkatan sosial jane sing kudune Kanistren jane inyong jane. Wong nyatane inyong Semar kan tuwa inyong ayo kowe. Tuwa inyong tur bagus inyong. Gagah togong, tur pinter togong. Jane Semar ya numung menang bejajane. Ning nek secara garis besar kowe sing kudune le Kanistren Mbak Kanistren ora kejabali ya adalah kudune kowe kudune togong.
Lah karepe Rika jane nyong ya wis lawas ngken rasa karo kanistrin jane. Ning nyong ora wani ngomong genake ibe ning nyong tapi ibe ya ibe ya bojo iki. Lah karepe Rika ngopi we? Nyong ora tegel nek kanistrin dibocor nang Gusti ku Prabu. Ora tegel, ora lila nyong. Wong genah nyatane senajan kae ipene nyong wong nyong ada rasa sepercik cinta karo kanistren. Kuwe nu temenan kuwe ora jere-jere kuwe. Kuwe ngerti nek nyong ngertamu ring gone Semar mesti kanistren karo nganu wedang nyekel gelas karo plarak lirik kae nginyong. Monggo Mas Togok, monggo Kang Mas, monggo niki unjukane kula ampun ler. Wedange mangga dinikmati uli ya Allah. Uli ngono wedang jan karo loh. Ngomong kon nek nyong ngertemu kanistren mesti nganggo daster bae. Inyong ora kuat inyong. Inyong ora kuat iman kuat imron sing ora kuat. Asline ngembri we. Asline nek barang tak berarti kan aslinya ya tak aslinya ngomong korok-korok karo sapa-sapa iya aslinya kayak gue jane kanistren cintane karo inyong temenan Semar mau menang bejak wong nyatane bisa ngalah nasi sapa kae Mat Sandri kalau semana iya mau menang bejak aslinya nek perkara cinta ya gue cintane karo Togok iya gue mulanya ngerinyong nembe balik kang karang kedempel mertamu di Semar barang balik mesti nyong di WA karo kanistren. Mas Togok kapan mampir maning Mas Togok kaya gue kapan nak nyong di WA karo kanistren kapan mampir maning Mas Togok kaya gue berarti kan artinya apa ada sebenih-benih cinta ya gue gue temenan mulanya asline ya gue kanistren cintane karo Togok apa ya? Iya temenan gue, temenan mulane kanistren tak paringi tawa tak kon nganu sopi ya gue kon check out ya gue mesti manut deh ngana deh kanis nek kepengen jajan, kepengen belanja online ngana dari ditunyuk kok inyong sing bayar ya gue saya manut berarti kan ada rasa cinta karo Togok berarti kan ada sebenih-benih cinta karo Togok aslinya gue berita aslinya kanistren cinta nih karo Togok Semar mau gana menang beja aja sih dan ini bojo karo Semar ning Semar gue menang beja trok nek perkara cinta cinta nih jan temenan karo Togok gue temenan inyong ora goro ta inyong ora goro rita gandrung yo menoh lali ngabari Semar Mar kenyong arep mari ngono arep dolan areng karang gumenggeng karang kadempel mesti kanistren wis apal kesenangane panganane inyong apa gok ya kuwe sega liwet pepes welut karo gorengan keong sambel le sambel krosak temenan kuwe berarti kan memperhatikan karo Mamas Togok weh, gue berarti kan beberapa bukti-bukti otentik kres, napa arane
kanistren senenge karo Mamas Togong. Kuwi kaya kuwi. Sun lipur seng saya temenanku briwe arep iki kuwe karo kane terus yo temenan ndang asline kene mung curhat karo kaya rita tok engken-engken sempet biyen kujon kayung-jon kaya gunung kepengin jebluk siki tok jebluk nak rasatine nyong karo kusumaning ayu Dewi Kanistren kelingan kok biyen nyong maring toko tuku jam tangan siki dienggo nang Kanistren Semar orang ngerti-ngerti ini ya Kanistren tuku dewek masih dipakai sampai sekarang. Oh. Nyong kadang langsung diparingi pap apa kae? Foto kaya gue. Pap. Paringi apa? Pap. Paringi foto ge Mas, difoto nang WA kae ge ceklek. Ge Mas, jam tangan masih ada di tanganku. Tandanya cinta masih ada di hatiku. Ya. Selebeu. Ya. Ani kok? Yo. Gembilik gong. Jangkoke Mbak Jono. Ya. Wae. Thanks.
aku pelo gagas diajeng kanistren. Lah kepriwe sih kok? Koyo kowe pokoke nyong ora lila nek nganti Gusti Prabu mboyong karo kanistren nyong ora lila. Kae cintane nyong. Ojo omongi pirang-pirang bukti-bukti nyatakna bahwa asline kanistren cintane karo Mamas Togo. Berarti Rika lagi gondrungi nyong mumpung lagi ngudara sasijan gawe nyong melepaskan kerinduan. Jadi kelingan pertelon lakbok ya kok. Yo yo. Senajan kelinglingan ku kelingan bendungan menganti itu wang tres no mas tingulade balik kang pondok ora gelem. Ya, kaki lison ya. Nyabrang segoro wedang. Nyabrang kono bendungan. Lebur lolo sunlakoni. Umpama ora kelampun priwe gong ngupaya suka mati wan sundri sing sayo sing ru sing sabar sayuk sing ruku turung pasadoyan nginang Allah Kanistren, kanistren. Tapi benjong untuk ormantasi. Pendah dene yen diwasa bumi langit goncang ganjing. Bapak Gop manut SMU bisa? Bisa suwe ora ketemu bisa apa ya Bapak? Kanistren wong ayu sayang aku jeluk ditembak iya kanistren kanistren Sumur ni
mung krungu swarane wong ayu lah. Pantai-pantai kae banyune kang madu kalah manis karo esme Mbak Kanistren. Pokoke Ipa bunga yang ati cah manis, cah manis antuk nugrahane Gusti. Kanistren pokoke. Walah tanyung dirok siji maning kowe gari baru kowe perang kowe gari. Gara-gara engko dikancani karo Mas Gareng, Cilacap karo Buci Black. Heeh. Apa Gong ngong lipur atine Rika? Yo. Ane Mbak Ari kasih lagune Pelok, lagune Janda Baru. Pikan dong anak Kanistren. Yo yo men. Unggene nyong muga-muga ya gue. Oh, Kanistren, Kanistren. Wah, main lah ipene dewek ora apa-apa, ora apa-apa. Jal kaya wong barek kudu dikancani ngene, nyung karo nggung lipur atine nyung men ora kebayang-bayang karo Dek
kanistren. Kepengine dek kanistren dados randan apa watoko? Iya iya. Ya muga-muga. Wong sing legan be pirang-pirang kok seneng bojone wong kok. Kadung cinta kuwi angel. Kadung cinta kuwi angel. Wih, dia lautan, kayak kaya ngapa sih ngetan nyomong siji. Ya ngono. Ya. Yo, ya apa, janda baru. Dandan, ginjuan, liptikan, skin apa kayak? Spidolan. Anggo raine fresh care apa skin care? Skin care kok fresh care? Ternyata apa nih mas? Kanistren loh. Wah toh kok? Di. Agi ngudeng kanistren malah seng metu bucin belek. Iya kok. Kaniraras. Wah. Yang ngono. Kanirante kok. Dek dekan dek dek. Dek dekan jantung. Kewok, opo bener, seliramu kuwi
nyuwun wae ta. Matur nuwun lho ya mandana dhematine nyuwun. Ya matur nuwun lho. Kulo kanistren kanistren. Nek sipelok wis belok dito. Gangger keke carane ana tetembungan grogol mangan pari. Grogol mangan pari rito. Kengkeng surem sorote tan padang leli mangan himo ngelayung reranuang ranuwi gegas sambat praloyo. Arba kaya ngapongko nang buri lelakon bakal ngerti apa sing sebenere terjadi. Dumati dumati. Iki bae inyong karo kon jagani karanggo menggeng. Inyong tak dadi Semar kok dadi Raden Janaka. Mangkat manut teko oke manut kang tok. Iya. Rela sing ngapik sing apa? Kepriwe Semar? Bokong. Noh iki. Janaka nek matur alus. Jagat Dewa Bathara. Kuwi kuwe, ora jagat Janaka ora kaya kuwe. Iya Kakang Ismanto. Ismaya. Janaka sing alus inyong dadi Semar kok dadi Janaka wis ayo tuturi lakuku manut karo inyong kakangmu. Iya Semir Semar lumakune Raden Janaka kelawan Semar Budranaya kairingan gending Subo Kasminto. Kastowo wis ayo mangkat Semar sakakean cangkem Semar. Yo monggo. Sing jejem dadi Janaka iki. Yeah.
jono ku kendir apa kowe. Aku sing bener Rita. Iso. Ayo Semar. Sing bener jono ku kowe alus. Iso. Kesatrian Randu Gumbolo. Kesatrian Randu Gumbolo mapan negari Ngamarta. Lenggah Satrio Bagus Tetigo. Sayekti Kesatrian Randu Gumbolo kasatriane Raden Antasena. Ingkang lenggah jajar kelawan Kang Rayi nenggih ingkang raka saka kasatriyan Pringgendani saka negara Pringgendani kangge Prabu Anom Gatotkaca. Iya Raden Purbaya, iya Tetuka. Mewangkang sepuh ngabiyantara Kang Raka, putra mbarep Raden Werkudara ingkang patutan Dewi Nagagini, satriya Jangkar Bumi ingkang kekasih Raden On Torjo iya Raden Grono Sikam. Kaget ing ati Raden Antasena. Kakang Antarejo, Kakang Gatotkaca lenggah kepenak aku tak matur nyuwun pitambuh lawan Kakang Sakloron. Iya, iya Adi Kudi Antasena. Jangan lupa like,
mawalikan hal tumulan jajar bumi jagat kerang udito kakang garut koco adiku dionto zeno kakang ondorejo adiku dionto zeno iyo podo selamat tekamu merene kakang sakloron ya nompo berkamu yai onto zeno nompo berkamu yai dimas onto zeno iyo pun kakang soko jangkar bumi pun kakang soko beringgundani rano lang si jopo ya rano lang si jopo yai onto zeno iyo kakang iya sawise riwe kang drodosan aku njaluk miterang kelawan kakang Purboyo iya adik Udi ono apa kakang monggo kang mas Ontorjo aku sing bakal matur Dimas Gadut Koco inggih monggo kang mas iya iki ngene Dimas Pontoseno priye kakang ngene yektine tekan kumrene kelawan Yai Purboyo mergo aku dituwakake mergo anak Werkudara kang barep ya ki aku Antareja iya bener iya mulo Dimas Pontoseno Yai Garut Koco kudu ngerteni kalamun dino saiki jati diri gayuh wahyu kang jeneng wahyu setiani sawise kaki semar gayuh wahyu kang aran bundeling jagat mudun wahyu arane wahyu setiani mulo arpo kaya ngopo senajan aku lawan kowe di mung sipate putra Pandhawa ning ngerti lelebuane kelawan wong tuwa wa Semar anak polah wong tuwa kepradah yen to wong tuwa duwe kekarepan anak yen bisa melu bayu-bayi kekarepane wong tuwa iku adil tumrapku mula dina saiki anggone wo Badranaya bakal mbangun jati diri lantaran gayuh wahyu arane wahyu setianing putra Pandhawa kudu ngawat-awati ana kang gawe ganggu ayo diteranggulangi bareng-bareng yen kaya ngono manut karepe kakang Antareja iya di adiku Antasena iya you
ono dongengen rindik si penunggal patenono penunggal potosane dosa ngungguli sesama aja diindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber yen bener kang dadi rasane Kakang Antarja anggone wo Semar bakal gayuh wahyu arane Setyaning mesti gedhe rubido lan Sambikala nyoto sawise aku metu saka Randu Gumbala ana gendera nyoto kae rantak-rantak lumaku ning Wadyabala kudu ditakoni Kakang Antarja iya Kakang Purboyo adikku diwiye siap siaga Kakang Antarja ning bumi Kakang Purboyo ning ngawang-awang Antarja iya siap siaga ya mula yen ana apa-apa Kakang Antarja Purboyo kudu melu jase mangkat dina saiki sore kong maguru kong so tetegat di butul-butul lir panjriting kudwesti walah satrio bagus ngembang bawang sowaranmu takon ngelawan aku Raden Antasena iya wis apa renggo yakso iya ngarep nyang ngendi kowe kepo banget kowe. Bakal ngendi? Jujuk karang gumenggeng arep ngopo? Hah? Arep ngopo? Cekel Semar. Sawise dicekel, bondo klincung sikile. Sawise dibondo klincung sikile, pateni. Lubute apa? Hah? Lubute apa? Perkara luput apa kowe ora usah ngerti lan aku uga ora perlu ngerti. Iki dhewe Gustiku Prabu. Kanjeng Sinuwu nambar wasesa. Wis memberikan SK kepadaku. Ana surat perintah. Ora ngerti kendang iki lakon mu melu-melu. Yo. Bakal gawe patine Semar. Sawise dipateni Semar boyong kanistrin. Oh iya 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 iya. Ya. Saiki kowe bali ya. Ora usah diboyong mengko kanistren tak jujukake marang ngarsane Gustimu Prabu. Sapa?
Ambarwaseso, Ambarwaseso. Ora usah ngrebut-ngrebut mundak mengko geger, kowe iki saiki bali mengko Dewi Kanistren tek jujuke anggota saya kena. Tak jujukake dadi kowe ora perlu buang-buang tenaga, mengko tak jujukake. Tak hantarkan, COD-an ya kena. Tak jujuk nih marang negaramu ngendi mengko tak boncengake. Yes. Lanjut. Wis pokoke tak boncengke Kanistren tak jujuke marang negaramu diboyong karo Gusti Prabumu kena. Ning bar tak boyong tak jujukake angku njaluk imbalan. Apa? Piro ning dibutake lawan kowe kenceng tak bayar kenceng. Mas tak bayar mas ora. Apa? Cukil moto mata ning Gustimu Prabu aturke ning ngarepku kene. Kena kok boyong Kanistren, waton mripate Gustimu dicukil lorone diaturke kelawan aku tak wadahi kresek. Kepiye? Tak boyong ning negaramu Kanistren, ning aku njaluk ijol, ya. Ijole apa? Ya ki cukilan mripate raja negaramu Ambarwaseso dicukil mripate. Engko mripat loro wadhe kresek gawa marang aku rene iku ijole. Jagat dewa. Nantang perkara nyumbari kelawan Gustiku Prabu kowe bakal nyukil mripate Gustiku tandha nantang kelawan aku. Nantang ya kena ora ya kena lidian. Bocah wingi sore waton sumbarmu kaya ngono. Eh Antasena. Sepiro kandeling kulitmu, sepiro atos kelawan daging kelawan bebalunganmu ora bakal mundur sajangka. Kakang Purboyo wis siap saka wis di. Undang sapa? Kakang Garut Koco. Sapamu? Kadangku Werdo. Ora gelem minggir tabrak kelawan Purboyo. Oh. Nah, bagus. Kakang terus yo. Yo, mangkat yo. Thank you.
Hop. Ho. Yen koyo ngono ora dadi.
Kakang Ngontorjo luwih becik mundur, Kakang Purbaya mundur, ikir buka rawong tuh. Yo di, yo di. Yo, mundur, mundur, mundur. Tanik tulurah Bodrono yo kebyak kaya kilat kesit kaya tantrit lanjujuk aning karanggo menggeng yekti menika kedadosanipun Ki Lurah Togog miwah Ki Lurah Sorowito alon sak lebeting wardaya anggenipun ngendika kababaring lesan Doro Janoko Kakang Semar Doro Janoko Ijo kakang Leman sing halus Ijo kakang Bodrono yuk nah tak jarani ngene bisa ngaku membo dadi adiku Semar ceritane ngene Rito Sorowito Doro Janoko Ijo Amen.
Hayo lupoto ing laloro luput bilai kabing Jema setan datan poro paneluhan tan ono wani miwa penggawe olo gunane wong lo pot genea temahan tirto maleng ado tan sedap mering mami tujo gunopan sirno onondar rutibo wangi om onondewo ngalang jagat Kakang Semar tak critani kene ngopo ku aku memborupo dadi Semar mergo kita tembungane ngawal kuwi mau ora ana tembung grogol mangan pari sejatine aku seneng karo kanistren yo ora iku mung kanggo lamis mergo aku ora tegel ora lilo kalamon rumah tanggane adikku Semar ana sing rusak apa meneh najan kuwi bendaraku najan kuwi Gusti Pangeran raja ratu ingkang aku ngewula ning raja kono aku ora tegel ora lilo senajan kuwi ratu gustiku senajan kuwi bendaraku mulu aku ning kene aku ngerti kalau mun Semar lagi gayu wayuane Gunung Kiloso arane Wahyu Setyani mulu papan ning kene perlu nindoro Janaka Sarawita kapiye ana kang bakal ngeridu lakune Semar Badranaya tandangi hidup-hidup aku mbantu lawan adikku Semar iya yen kaya ngono rantak rantak Bajawala
kinen sanging halit risang maweng gandrung sabarang kangkat dulu awoker moyak mayek ngening gentias balimor lumari sang gandrung kuwari sumitro tanoyo paraning rek kabeh sining wono nang saya maring suwon tembus negoro Ngamarta jebol pejagen Ngamarta iki ning ngancik papan kilurah Bodronoyo Semar ning ndi kuwe cekel jeg bondo tlinjung sikile alah ora bakal mokal kowe bakal dadi marganing pati margo dalan pati sengarani dalaning pati mune kene Semar tak boyong kanis dene dadi garwane Gusti ku Prabu Ambarwaleso wah Kumbang ali-ali Kumbang ali-ali iyo parto kesumo Parto kesumo Kedi warahat nolo Kedi warahat nolo iyo ratin ulinuhe lo Arep ngopo Ngalang-ngalangi lakumu bedol Kayon kang legi jogo dongi Tegese Dadi pengalang-alang Pancen dasar koyo mengkono jano kora trimo kelakon dari bantenat kakon kaya ngopo kadigdayan musang prabu ibjian nantang lawan aku sepiro kadigdayan ora bakal mundur sajangka suro maroto jayo maroto ora bakal mundur walah Oh!
aja. Janoko ora mundur sajangka. Aduh. Dan yora popo pisan-pisan Sorowito dadi Janoko. Wis ayo siki mapananing Gunung Keloso temonono adikku Semar Putrono ya iso mangkat. Raning anggoro rapok
sabdaning kukilong ing ringkane goro seketar kekitungane ingku ang lerwowo sing uline panca potong ayam wono sasi singgilen gunung bebanjingan kaya-kaya bakal tukul wujuding sang yang bagas koro ingkang meratandani jagat bangun injang kocapkan carita ingkang manggen ana ing pundi punika ana ing sukuning gunung Kelosa ingkang lenggah sapet jagung lawan mulut sumbu pamujaki bebundeling jagat nggih menika kilurah Budro Noyo Yunayanto kaya buku gati bugo sampir jejangan asmoro santo alon kedaring totolir kilurah Semar yah ning telogong katilangit mambang tebas ulan umpamaneko sumaya sumawur ing lae lae begegeg-gegeg sadulita mel mel mayang koro dawuh mopo kakang Budronoyo selamat engkeng dadir tekamu merene mayang koro kawul ninggi kakang Budronoyo tekane anoman yu mayang koro ono ing gunung Kelosa tan ono pambeng si jopo kakang syukur lunggu kang kepenak mayang korok kaulu nggih kakang Budrono ya kakang doro kulo broto seno ya doro kulo gajah seno warku doro doro selamat rawuhipun padukon doro kulo warku doro doro
Wah. Yo Semar kakangku, aku weruku turu saka jodi mati ora ana alangan si Jawa anggone mungganing Gunung Kelosa. Lenggah pinara ingkang saking Sandara kula Werukudara. Ora kurang penasi jopo kang dadi praptane Werukudara ning Gunung Kelosa Semar kakangku. Doro mayang koro lan Doro Werukudara. Dawuhmu apa kakang Semar? Apa Semar kakangku? Matur gunging panuwun anggenipun kula nembe rampungan anggenipun gayu ayu setyaning menika. Paduka kersa nuweni kasugengan kula ingkang din gadhang tata titi tentrem rahar. Jo piwak rahayu negari ngamarta sakukuban. Ya kaya mangkono kakang. Ya pancen kang digadhang kaya ngono Semar kakangku. Anggenipun kula nembe rampungan anggenipun nyuwun marang kurban ing Gusti lantaran kula tirakat kula tetopot. Satata wong popo aranipun tapa kula anggenipun ngirangi kesenengan dunya. Ngirangi kesenengan alam padang kula sudo. Murih kula gayu wong kula niku minangka pamomonging Pandhawa muga-muga kanthi lantaran kula nderek priyatin tirakat. Sambi kala rubeda adoh saka negari Ngamarta sakukuban Doro. Inggih Kakang Semar. Iya Kakang Bodrono. Bang-bang wetan weso mirat yang rawiarsa mijil mengop ing poca-pocaing wukir arsa madangi jagat raya. Arsa madangi jagat raya. Ngantokoloyong
ya iku papa tangi ngantong kongolo ya uang in pancen rampung gayuane Kaki Semar Maroto gage bali marang Amarto gawe pepadang ati penggali poro kadang pendowo monggo Kakang Budronoyo laturi benara mandap wonten ing negari Amarto anggenipun damel tentrem Raharjo negari Amarto pancen kaya ngono iya ayu daderekno Anoman Doro Kudoro iki Kakang Budronoyo Semar Kakang Yatren sang gambirangu rinanggo lagi nambeta ambet kusang ratnaning bawono Kakang Togok adiku Semar iya senajan to aku ora ndeleng kelawan tata lahirku mergo aku nglakoni topa aku weruh lawan moto batinku Kakang Togok mbelani kelawan nadi lanang iya ing ngarep kaya dene wong lagi nandang asmara ning nyatane apa nyatane Kakang Togok kuwi mau minangka pambudidayane Kakang Togok anggone jampangi gawe tentrem keluargaku angku kelawan kanistren lho iya kaya kuwe adikku di Semar muga-muga lantaran ki mau arep painyong karo dulur-dulur rada mergane ka palang segara sing ambane ora jamak-jamak mulane tetep aja nganti pedot seduluran mulane keprewicaran tebelani aja nganti adikku Semar kelawan ipene inyong kanastren ya kanistren kuwi mau renggang anggone rumah tanggaan paribasan perlu renggang gulap kumi pering kulut tan ginggang sarema pinarasa serak iki gayi kuwi ayo ngaturake panuwun Kakang Togok iya ya sing langgeng lebu bojoan sing adem ayem rukun kulargane muga-muga kaya kaya Semar ya muga-muga Kakang Togok ning kae Ratu Gusti Kupadara Trimandara Werkudara urusanku
kaya gajah kelangan serati nyingkirake Dur Angkara. Ini dhuwur takon kelawan aku Raden Haryo Werkudara. Werkudara, kowe sapa ambar wasesu karmu boyong kanistren kudu dadi bojo binagarwaku korek-korek dangkamu. Werkudara Semar kaganggu tata titi tentrem rarti yu ingkang sampun kelampah. Kula sampun pikantuk kasalingipun Gayo Wasistyaning Kakang Togok ingkang sampun meratasi pedamelan Ndara Werkudara sampun ngrampungi pegawean iya sing digadhang muga-muga sabibare kedadosan ingkang kados mekaten sak ngajengipun nggih menika tata Titi tentrem rayu. Kumugo kaya ngono Semar kaganggu ya. Mugi kang digadhang
darganipun Bomo Bambang miyo ibu Sri Ruziana Gang Putra Dek Banyu Aditya Putra ingkang den kadang-kadang lawan yang semoga masyarakat oning Sukanegara. Muga-muga lare sing soleh bener pinter ana ing Sukanegara lakbok pinaringan telateng ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur keluarga masyarakat kabeh sakinah mawaddah warahmah rezeki lancar barokah Allahumma matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.